Sumandi ana ing sisihmu. Leras moro nggih. Tetep sragedan iki nggih. Oh.
Mumpung niki dulur-dulur jembatan gantung ngumpul kabeh. Nggih. Pripun Budhe? Langsung. Aku ngenteni thank you.
Dino iki kaya tanggapan full ya Mas Dino ya, kaya tanggapan full untuk gamelan. Gong pedung kelan. Anda nih kok nek sing wayah Mas Asep ki wis gak kroso nek koyo tetok. Wis kuwi gamelan rong pangkon ning kono kabeh. Gek yo iso muni kabeh kecuali kendange tok nggo dhewe. Anda nih kok. Monggo. Sarwa pangati-ngati. Nggih. Gamelan gong pedungkilan ki larase bes. Bes yo. Mulane ngati nekak yo. Oh nek ra ngati-ngati kepleset Pak Tludur. Wah, wah kita tamune akeh men nggih. Mana? Nggih ngaturaken sedeng rawuh kagem sedaya tamu undangan. Juga niki wonten Bapak Polisi Militer nggih, Mas. Pak Prof. Pak Prof nggih. Profos. Hati-hati lho iki lho salah. Salah sithik bedil. Wis tau dibedil apa urung? Ya urung. Tak bedil. Nek urung nek kalih Bapak PM niki derek. Nek liyane? Liyane ya wis. Mas Riki. Monggo. Ini yang belum pernah bedil, Mas. Nipun? Belum pernah bedil. Anu, gung pengalaman. Gung tahu pengalaman. Gung pengalaman. Monggo. Wakasana pamun. Sedaya para tamu Bapak Ibu sugeng midhangetaken laras langen campur sari jangkep para tresna dipun pangarsani Kang Mas Ki Gobel Adi Prayitno kanthi marju mardikaning pekalih. Thank you.
Pangkortan Budi Jum.